Wes tau wis manut aku. Loro ati. Kersane mriku riyen. Sing marahi sapa lho? Iku 5 perkarane. Tau buati kok iso lara ati. Kaping 1 eruh tangga gelange gedhi. Iya iya iya. Lara ati iki. Lara ati iki. Kaping 2 diselingkuhi bojo. Lara. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu. Liwat ngarep nu mentolon nonyo. Kaping 4 ra duwe dhuwit pacar minggat. Tak nom-nom yo biasane iki. Kaping 5 duwe entek dientekne rondo. Dalah. Puisine lho. Puisi. Ibu-ibu. Aja